Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'allumina kitaba sarhu ngukudul lijaini fi bayani huquqi zaujaini. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rai suwe dadi lali ya. Sak ketemune kowe nggih. Rai sasi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiyalan diriwayatake apa anna rajulan sak temene utawi siji wong lanang iku ja'ah sowan sapa rajul ilangu maro maring sahabat Umar radhiyallahu anhu. Yasku hale wadul sapa wong lanang ilaihi maring sahabat Umar madulke khalqa zaujatihi ing akhlake bojo wadone dheweke. Wonten siji sejarah zaman Khulafaur Rasyidin, zaman sahabat Umar. Niku wonten siji wong lanang sowan sing tujuane arep madulke akhlake bojo wadone. Bul ngurusi wadon iki ora mbiyen rasa iki wong lanang-lanang iki ya do mumet jebule. Hai zaman sahabat Umar mumet ini kok. Ngantek sowan nang gone sahabat Umar arep madulke akhlake. Fa waqafa mongko mandeg sapa rajul bibabihi ing dalem ngarep lawange sahabat Umar. Yang taziru hale nunggu sapa rajul hu ing sahabat Umar. Tekan daleme sahabat Umar nang ngarep lawang mandeg. Iki ya arep ngenteni selone sahabat Umar arep ndodhok lawange. Ning fasaminga mongko krungu sapa rajul imra'atahu ing garwane sahabat Umar yastatilu hale muni-muni.
Nek bahasane awake dhewe ya nyente-nyente. Sembangane ora paham. Muni-muni nyente-nyente sapa bojo wadone utawa garwane sahabat Umar ngalaihi nguneni sahabat Umar bilisaniha kelawan lesane bojo wadon utawa kelawan lesane garwa wadone sahabat Umar. Wa huwa hale utawi sahabat Umar iku sakitun wong sing meneng la yarudda ora bales ora balekke sapa sahabat Umar ngalaiha ing atase muni-munine garwane. Iki zaman sahabat Umar kondang sejarah niki kondang mula diaturke sejarah karena kejadian tenan. Tekan ngarep lawang ngarep ndodok daleme sahabat Umar niki wong lanang niki ra sida. Sebabe kadinjaba krungu nek sing wedok niku ngonek-onekke sahabat Umar. Nang jero niku muni-muni ngonek-onekke kae. Ya terus dirungokke kok ya. Ya kaya jenengan nek ana wong padu do ndelok kae lho. Weh. Saiki wae wis langka padu mbiyen. Jaman kula enom niku tangga teparo warga iku padu iku kerep banget. Pokoke taun 75 memunggah niku wong padu iki kerep. Tenan wong padu iki kerep. Gek angger ana wong padu, tangga iki do nyerak do ngrungokke kae. Do ndelok. Aku lho ya melu ndelok kok ya lah. Oh, angun kae je apik, lanang wedok do padu apik kae. Gek sing wedok ya ming menang sak swara sih tak pikir-pikir. Menang sak swara. Nek kon muni nek kon nyenthe ya kendel tenan. Kendel tenan. Mula akeh wong kandha anu tetep penak iki ndek bojo wadon bisu-bisu iki. Malah apik kok malah dadi ora krungu swara. Nyatane sahabat Umar donek-onek kok. Karo sing putri niku donek-onekke ngantek. Entek ora ngamek. Gek nek bahasane wong wadon ra ngaji kae ya medeni wong. Sing ra ngaji niku nek ngonak-onakke sing lanang ya sok medeni wong. Kendel ngono lho, muni iki kendele pol. Utekmu iki mikir ora. Ya Allah, bojo lanang jeming dutek-utekke. Gek bojo lanang iki wis nyambut gawe pikirane piye carane le butuh ki iso ketutup kecukupan anak keragatan keluarga iso umum ngono ki mubeng-muyeng pikirane kadang mlesete kahanan ora dadi karepe sing wedok. Ya wong tandang ora mesti pas, kadang sok meleset sih. Ya sing wedok ngeten niku sok ora gelem ngerti. Mulane le ngonek-onekke ya tanja tenan. Wong kok ora awan ra bengi minggat wae lho. Padahal awan lunga bengi lunga niku goleke butuh men supaya ngomah cukup darani nendi. Nek wong lanang lunga ki darani nendi? Karaoke ngono apa piye ceritane? Sak karepe dhewe nek omong. Terus nongkrong ngono ya.
Alah, mbok dipikir nek wong tuwek-tuwek kene kok bengi lunga nongkrong iki ya ora wangun-wanguno. Kuwi iki dolan nggone kanca sambat. Aku ki kepepet kahanan kaya ngene, iki apike piye utawa kadang sok kendel nembung golek utangan. Kadang malah mara nggone kanca kae ketoke adolake kae. Men supaya cukup adolake. Wah, malah nek jenengan ngerti lho saking dene le wong lanang ki isin ranggo isin men supaya butuh ngomah ki ketutup. Esuk-esuk jam 8 kae nggo tas rangsel digendong gedhi wae. Ngetiging. Kae ketoke pas kliwon kae. Iki gak arep nendi to. Nggo tas rangsel gedhi wae. Ngulon ngetiging kok. Jan ngulon ngetiging jebul ning Sarbantul. Lah kok tekan pasar tetep ngulon, jebul ning kulon pasar ning Klithikan. Ya ta nek arep golek apa ta apa, nggo tas rangsel iki ora nemoni kenalane apa nemoni sapa ngono ketoke bakul Klithikan kuwi kok. Terus ngetok-ngetokke sing ana ning jero tas rangsel. Kuwi tenan ana rating. Ana spion ning tengen tok. Wes. Ana rem. Ana lampu bunder kae ketoke nggo pituntel kayake mburi wae pepak kaya apa-apa ana kok kae iki. Yakin. Jebul didol tak omongi wae. Isin ranggo isin. Adol barang Klithikan kaya keten niku didol ning pasar Klithikan. Rembug-rembug wangun kae. Plendus. Ketoke payu 70 kae ketoke. Lah kula ya pas dolan dunut jangwile weruh iki. Ya Allah, wong lanang iki nek wis kepepet kok ngene iki lho Le, memperjuangkan keluargane tenanan wis. Ya niku adol lampu, adol rating, adol spion. Adol apa-apa kae. Mak plendus ming payu 70. Tak ngetke wae aku ya tok-toke ndelok-ndelok ming arep ngrungokke rembukan ku ya. Aku ya batin tak nggo bahan ngaji. Karo arep tiru aku sesuk nek duwe ya arep dol-dolan aku arep penak. Mbangane ning omah ra kanggo tak wadahi tas go ning Klithikan aku. Wena. 70 Bu jajal. Korban ngomah cukup. Akhirnya wis mulih tase ya dadi tipis kae wong payu kabeh kok. Ngetiging walah engko keke mbok wedok ketoke 50 kae gitu ya. Perjuangan mati-matian ngono kadang kurang bejane ora dadi kersane sing wedok muni-muni. Anak loro 50 lah ya nek payune 70 jajal. Jenengan ra ngerti kaya le golek ning jaba seolah-olah sing lanang ki ndek akeh terus sing dikeke jenengan ki 50 ngono kok ya seolah-olah. Padahal ora wong lanang ki condong ora ngengeh. Wong lanang ki condong trima ngorbanke awake kangelan rekoso ditanggung dhewe. Sing penting keluarga niku mulya, sing penting keluarga niku kecukupan. Ning yo kadang ora ngantek tekan semono wong wedok ile mikir ya Allah. Mula bener sahabat Umar donek-onekke iki mesti trima meneng karena paham bojo wadone niku muni-muni ming tak ora ngerti sing sak nyatane. Makane bapak-bapak engko nek nang omah donek-onekke sing wedok meneng, Pak. Wis rasah ngonek-onekke genti pokoke meneng. Mbangane ming rame ra ana jeluntrunge to.
Nek ditanduki padu, gek padune ora ana kejelasane. Ora ana titike sing memuaskan iki ora, mah ming mangkel-mangkelan bar kuwi jotakan. Lanang wedok kok jotakan. Ya le turu awor ning adu geger elik kan. Oh alah wagune urip kok elik. Makane iki ngerti nek sahabat Umar dunek-unekke sing wedok trima meneng, gek wong lanang iki jane ya arep madulke bojo wadone. Batin wah haki sahabat Umar we jebul ya ming padha aku. Aku iki ngadepi bojoku ngene jebul beliaunya juga padha. Fangsarafa. Tunjuk Bu. Tunjuk karo didahar pokoke. Penak nek dahar ngrungokke iki penak. Setengah krungu, setengah ora. Apa meneh sing dipacet emping. Lah ana suarane Ji. Wis pokoke tunjuk wae. Karo didahar. Fangsarafa mongko budal sapa rajulu sapa ar-rajulu wong lanang kok ilan hale wong sing ngucape izakana tetkalane ana apa haza iki ana iku halu amiril mukminina kahanane amirul mukminin kahanane pimpinane wong mukmin fakaifa mongko iku kepiye hali utawi kahananku. Wes ngrungokke ngono terus rada memelas kae karo ning ati bergumam walah agi pimpinane wong mukmin. Nek cara saiki misalkan NU no, iki misalkan NU ngono jebul Miftahul Ahyar we ngono lho. Pimpinane NU Miftahul Ahyar we karo sing wedok donek-onekke upamane lho niki. Kuwi pimpinane wong mukmin. Nek nganggo atas nama negara ya menteri agama. Agi menteri agama kelase menteri we donek-onekke sing wedok trima meneng. Kuwi kelas menteri. Apa meneh ming kelasku sing ra ndek jabatan, sing ra ndek apa-apa. Ketoke pancen aku iki wangun nek donek-onekke ngono mingen. Luwih wangun wong menteri we donek-onekke meneng apa meneh ming aku. Iki lho dadi tamba to Pak nek ngaji ngeten iki. Dadi kaya awake dhewe rada ora patek diregani karo sing wedok, rada ora patek diajeni karo sing wedok. Sing wedok kagol sithik wis sikape wis ora nyenengke ngono kae, iki ya lumrah. Dadi ya wis dilakoni karo ditampa ngono wae. Ya nek ngumukke tandange ngono ora kaya-kaya, Pak. Kaya kita niku kurang piye ngono nek cara ngumukke lho. Aku dadi wong lanang kurang piye ngono. Mbut gawe ya ora leren, duit tak nehne kabeh. Burung kok nek ngomah isih ana kahanan-kahanan sing kira-kira terbengkele tak beresi. Wis. Wadang kurang bejane ana kum-kuman sandangan ketesuk mau isih panggah. Sing lanang mulih glidhek surup jebul isih nang kono. Urung dikumbah blas. Sing wedok jebul sakawan ming delok drakor, wis jajal piye kuwi. Mung dolanan handphone, ngekep handphone, delok handphone. Niki nek anu lho Pak, nek napa jenenge wong wedok-wedok sing rada nom-nom karo sing setengah tuwa. Saiki agi do keracunan handphone to. Ngantek rawayan delok handphone, rawayan delok handphone. Nek wis delok handphone lali apa-apa. Wes niku tenan. Engko nek diseneni mbantah keloro-loro
Kadangkala terus ngepok, isaku ngene ngono kuwi. Nek diomongi ora mlebu malah nantang, isaku ngene. Kowe nampa karepmu ra karepmu apa ora tobat. Iki nek sing rada nom-nom kuwi. Nek sing wis baca tuwek-tuwek ini aman, wis aman. Karena ya wis ora iso menyet handphone. Apa meneh kok ndelok drakor ora iso. Nek nggon aplikasi apa wae ra dong. Nek sing tuwa-tuwa iki mah aman, sing kakung mulih ngono iki ya ora tau muring-muring. Nang omah gaweane beres. Kadang nek sing nom-nom kuwi ya Allah sandangan reget ning kumkuman ember ora kok agi-agi dikumbah, le ngekum esuk tekan sore isih nang kumkuman. Nemoni sing wedok iki jebul nang kamar tamu gogok mengetke handphone wae. Urung kono sandangan reget sing liya-liyane. Ha iki nek wong lanang paham ya wis pancen modele jaman saiki ngono kuwi. Ming awake dhewe wae sing rada greteh, ming awake dhewe wae sing rada ndregil, Pak. Mulih glidhe kok ana kumkuman kumbah ngono wae. Wis rasah nyeneni wong nyeneni iki ujung-ujunge padu, Pak. Prasa diseneni wis pokoke kumbah. Dilalai setengah kumbah, sing wedok weruh matur omong. Nah, mbok yo ngono kuwi, Pak. Ayo sabar. Wis pokoke disabar-sabarke. Engko ora ngerti-ngerti mati dhewe, Pak. Ora apa-apa tamandang ngono ki ora apa-apa. Benar-benar ora apa-apa. Ning kula aturi napa jenenge kula aturi sejo, kula aturi omongan. Nalika jenengan temandang ngeten niku mulih kerja kok kumkuman isih panggah jenengan terus langsung tatrap umbah-umbah sing wedok tetep panggah ndelok handphone le tandang umbah-umbah atine ditata. Ditata rasah golek ngertine sing wedok. Tak kumbahe njajal, bojoku ngerti apa ora rasah ngono kuwi. Bape nek jenengan arep-arep ngerti apa ora ketoke tetep ora ngerti. Dadi aja golek ngertine sing wedok, aja golek men sing wedok itu istilahnya berterima kasih. Aja golek men sing wedok itu istilahnya ngajeni jenengan, ngregani jenengan, banggake jenengan rasah. Ning niate golek barokah Allah, rahmate Allah, jumbuh karo janjine Quran. Iki wong sing selalu nderek marang tuntunane Kanjeng Nabi iki bakal mekoleh rahmat donya akhirate. Dadi nalika jenengan tandang ngeten niku niyatana golek rahmate Allah utawa niyatana nderek ning Kanjeng Nabi. Lah dalile endi nek ngono ki kon nderek ning Kanjeng Nabi? Ada satu aturan Quran maupun hadis, nek Qur'ane ngasiruhuna bil ma'ruf fa in karihtumuhuna. Srawungi bojo wadonmu kanthi apik senajan to kowe iki mangkel. Najan kowe iki mangkel tetep nyrawungana kanthi apik. Ning ati ndongkol, mulih glidhe kesel-kesel. Gawean ngomah terbengkele ora ditandangi ming tinggal ndelok handphone ning ati ndongkol. Ning najan to ndongkol srawungana dengan baik. Lah bentuk le nyrawungi apa? Gawean sing isih terbengkele iki ditandangi bismillah nderek Quran, bismillah nderek hadis. Ya Allah lantaran kula tandang ngeten iki mugi panjenengan ngrahmati kula. Wis ngono wae. Sing wedok ngerti ya oleh ora ya oleh, sing wedok ngakoni oleh ora ya oleh, sing wedok ngajeni ya oleh ora ngajeni ya ora apa-apa. Ning nek jenengan berharap men sing wedok ngerti, men sing wedok ngajeni, keloro-loro Pak. Sebabnya ora mesti ngerti, ora mesti ngajeni. Dan sikap seperti itu kadangkala dia merasa benar, Pak. Ora salah kok ya.
Nek dikarohke ngono wangun kae. Lah kungkuman kete esuk kok ora tok kumbah to, Bu? Le jawab ya wangun kae. Kowe iki ra ngrasake awakku iki lagi ngono kuwi. Ora tobat. Karang kowe ra ngrasake aku awakku iki lagi ora karu-karuan genahe. Lagi ngene wis. Karena bersikap seperti itu merasa benar terus golek alasan-alasan sing sekirane dienggo benerke le ora temandang ben supaya le ora temandang ki kesane bener padahal asline tok ketungkul ndelok handphone nek saiki do meneng wae iki lho krasa kok mbok muni ora kae kok nek sing rada nom-nom iki wah wis ora tobat nek ngono kuwi. Lah salah satu tuntunan hadise iki lho. Zaman sahabat Umar sahabat Umar donek-onekke ngantek tangga arep wadul ora sida. Masalahe ngrasa lah ming padha. Aku ki arep wadul nek donek-onekke bojoku, jebul sahabat Umar sing dadi pimpinane wong mukmin nang omah we ya donek-onekke. Kelas menteri we donek-onekke apa meneh ming kelas aku. Wis cetha donek-onekke. Gek nek kelas aku iki ketoke ora ming iki ket sesuk. Dadi wis disiapi Pak, kaya jenengan ket sesuk ketoke donek-onekke Pak. Ketemune ming ra kajen. Arep nek ora ditata atine golek rindane Allah, nek ora ditata atine golek rahmate Allah yakin keloro-loro. Bismillah tak tandangane rekasane kaya ngapa, nang mati ndongkole kaya ngapa ya Allah tuntun ati kula. Lah kula temandang ngeten iki ben niate golek rahmate panjenengan. Suwe-suwe menep Pak nek sing ngeten niku menep. Terus iso cuek ngono nek kulino. Pisan pindho iso rada ndongkul. Pisan pindho iso rada gondhu. Ning nek terus ngeten kulino. Anggo nek wis kula mapan, ati iki wis mapan, wis kepenak. Akhire tandang ya biasa saja. Sing wedok arep keset sak karepmu, sing wedok arep ndablek sak karepmu, aku iki pokoke ngluru golek rahmate Allah. Hakikate ketoke rekoso ning arep nggo golek mulyaku sesuk nek mati. Dadi mapan ikhlase main nek wis kok keten iki. Woh, jenengan ketoke gluduk kesel, mulih gluduk umbah-umbah, rampung umbah-umbah nyapu. Bar kuwi salat maghrib wong wis manjing. Bar maghrib godhok wedang, bar godhok wedang urung mup nyambi asah-asah. Wah, ora tau wong lanang ngene iki wis. Nek ana wong lanang ngene iki, ketoke tok gila karo sing wedok ketoke. Lah nek karo wedi karo sing wedok ya wing ora ikhlas. Ming nek atine ikhlas wis ngerti tuntunane, aku arep golek ridane Allah. Aku arep golek barokah Allah. Wah, top tenan. Dan top tenan. Wah sah-sah kae. Dilalae piringe pecah. Lek asah-asah. Piring pecah, kaget wong kesampluk apa ngono kuwi pecah. Belinge meges tangane, wah terus sing lanang mati ngono wae ceritane. Timbangane angel. Sing lanang mati, wis warga. Ketoke serem kaya ngono jebul dungak raine mesem. Le mati iki mesem resik apik kae kaya bening kae. Ha kuwi wis wong lanang swarga. Sebabe ketoke le mati kepeges tangane nganggo beling piring, ning kuwi iki asline le mesem tek dawe-awe widodari. Ayo ahli swarga kok ya dawe-awe widodari gek widodarine omong wis blangkeran kok ngono ki tinggalno wae.
Makane mesem wangun kae yakin wah jos. Gek neng kono wis ning kubure iki dadi malih raudhah min riyadil jinan. Es dadi taman surga. Anane ming seneng ro seneng keturutan ro keturutan tanpa kangelan. Nek wis umur-umur ngeten iki kangelan ra apa-apa wong ketoke ming sedhela to. Nek kangelan kan ming sedhela. Wis rasah mengeluh, rasah sambat. Nek kula ngeten niku seneng-seneng wae, malah kepara latihan rebutan. Nek kula iki senenge latihan rebutan, tak sikiki ngono lho maksude. Tenan tak sikiki, wah iki kok ana pakaian kotor, tak sikiki, tak kumbah ngono. Engko mbok wedok omong wis tak kumbah to, Pak. Heeh, tak nggo sangu mati. Aku ya ngono to. Weh niate pancen ngono, nyalengi ngamal sing apik engko nggo sangu. Kono tekan pora sak karepmu kok ya. Le mikir iki tekan pora sak karepmu nek kene memang menep atine niku arep nggo sangu, arep ngopo kok ya. Sip wae pamangka bar ngumbahi biasane ora terus ngentasi sing garing. Sing garing dintasi, sing teles dipepe. Ah sing garing cemplungke nggon rege kae biasane doen. Ha kuwi ora mung cemplungke tok, diteruske lempiti. Atau tenan iki. Wong lanang sing jos iki. Mula sing wedok wis gemremeng ngono kok. Wis sing wedoke gemremeng tetep ra ono lanangan kok ngono. Ses dipaitu Pak nyenengan. Nah nek wis dipaitu ora apa-apa mung wong maido kok. Ha sing penting tandang dhewe. Arep bojo pisan ra ngakoni karo ra ngerteni, tangga teparo yo ora ana wong weruh. Tangga teparo ora ana wong weruh, bojo ra ngakoni ra ngerteni. Ha ning rak rakib tetep wong ning sandinge awake dhewe kok. Rakib kan ning sandinge awake dhewe dadi catetane iki tetep ngegleh ora ilang kok ya. Gek kamoko sing kena nggo nyadong rahmate Allah barokah Allah ki catetane rakib kuwi. Ora kok pengakuane wong nek wong ra ngakoni ra ana ganjarane, nek wong ngakoni agi ana ganjarane. Ora ngono kuwi. Wong ngakoni karo ra ngakoni padha wae. Sebab buktine niku ning nggon catetane rakib. Niku jenengan kudu ngimani ngeten niku men menep kok ya. Wong-wong jaba do ora ngerteni. Njak ya ora bakal ngerti wong iki le temandang ning jero. Wong jaba ki wis ngertine ya ming sak kelebatan sekilas nalika pethuk apa nalika ketemu kae tok. Kadang kala ming nalika pethuk dilit wis sok nggo pathokan biji. Tenan nek wong jaba ming pethuk dilit ngono kuwi nggo pathokan biji. Pethuk jenengan Pak Leng numpak montor. Dilalai klambine dilebokke kathokan dawa setil kae. Karo sepatonan. Pethuk ning dalan. Lah niki tangga sing pethuk niku bakal biji panjenengan. Bahan sing nggo biji le pethuk niku tok. Mulane tangga sing ra jodoh kalau biji wangun, alah tuwek kowe kok ya minggatan ngono kuwi. Lho, mung ora jodoh kok. Lah iki nyata lah kok. Ngono kuwi nek tangga iki bijine iki ming pas weruh tok. Sedilit kuwi didadekke pathokan nggo biji. Lungane nendi ya ora ngerti. Iki alasane lunga ya ora ngerti. Makane jenengan iki nek ngrungokke suarane tangga rugi. Karena tangga niku le biji ming nek weruh. Gek weruhe niku ming dilit. Tur weruhe iku ora pas temandang, kadang agi arep mlaku. Kadang mulih saka mlaku. Ning wani nek tangga biji iki ya wani kae. Lah nek kula apal banget to karo gaya-gayane tangga-tangga nek do biji ngono kae iki ming pas pethuk karo pas weruh. Kuwi didadekke bahan nggo biji ning ora bakal ngerti sing saknyatane.
Biji kula ya ora dadi kok ya. Gampangane wis kula nganggo kathok cekak, kaosan helman. Wis leng bablas. Weruh tangga, walah wis lemune kiai minggat we kathokan cekak. Kiai apa kae ngono. Karena weruhe kula pas kathokan cekak numpak montor. Iki. Kula ki ora kok ngakoni ning ngonekke jenengan ngono. Lembiji ameng pas weruh lek muni kiai kok minggat we kathokan cekak kaosan jan wis rawangun-wanguno. Kamangka kula kerep banget nyandang ngeten niku, padahal arep ngaji leh kula salin engko nek ning tekan sandinge kono. Kuwi pendak dina kerep banget angger lunga adoh, maksude ngaji adoh, ora mungkin kula nyandang setil arep ngisi pengajian saka omah ora mungkin, saka omah mesti sak-sake engko koko sarung tak lebokke jog, pecis tak lebokke jog. Engko le salin nek wis cerak kono. Lah nek le ngaji ning Wonosobo kaya wingi kae apa ya kit ngomah setil tekan kono ya wis rusak kabeh. Minggu wingi aku ngisi pengajian ning Wonosobo ya kathokan cekak. Kathokan cekak lor-lor ngoten niku ambasan tekan Wonosobo nika tekan apa nika jenenge golek masjid det niku wis meh tekan ngalun-alun Wonosobo. Pokoke rumah sakit wis rumah sakit daerah Wonosobo. Maju titik kanan jalan ana masjid. Kula mandheg masjid ngeten niku wis mulai ganti. Wis dandan kok ya. Karena memang istilahnya Sherlock ngalun-alun kok ketemu ngalun-alun, saka ngalun-alun kok dijemput diterke ning gone. Mula ning kono dandan sik. Jenengan kan weruhe ning omah mau. Dadi bijine jenengan iki wis ora mesti pas kok ya. Terus terang nek biji kula iki akeh klerune wong kula iki wonge ngono kuwi. Jam 7 ngetiging kathokan cekak kaosan, kacamatanan riben. Kaya nyopir leng bablas. Isih ana wektune ning dalan ana duren mandeg tuku duren. Mangan. Wis ora ana wong ngerti pokoke iki butuh mangan baru terus. Borobudur ngulon bablas. Terus mengke tikungan munggah jeleng munggah kae arah Wonosobo ae kanan. Rada tanja nika. Lah sing ngerti wong kono nek wis tekan kono. Wong dasare leh ku nyandang wis wangun kok ya. Wis wangun, wis pecisan, nganggo klambi, nganggo sarung. Tekan kono diwarak. Mobil banser ngarep dhewe, mburine montoran blombongan kaya model kampanye kae. Pokoke angger muni Temanggung memunggahi rak modele ngono kuwi. Engko diwarak. Wong mburine irit-iritan montor kae. Warga wis do paham, oh iki ngarak kiyaine teko ngono. Lah kuwi wong do ngerti. Nek kene iki ra mung wong do ora ngerti. Mula nek omong wis waton kok ya. Omongane sing kene karo sing kono beda. Padahal ya sak tujuan ning beda. Nek kene ngarani kiai kok ra wangun-wanguno. Minggat we kathokan cekak. Ngono nek kene, nek kono do ngerti, wo iki kiyaine wis rawuh. Nah, beda to. Gandeng biji beda ngono ki saiki aku wegah. Ngrasake bijine wong iki wegah. Nyatane ten mriko ya acarane kan Haul Akbar. Syekh Jangkung. Kiai Danu Ahmad Sopo. Terus sing nomor 3 Kiai Haji Burhanuddin. Sumpah wis. Urung tak busak iki lho handphone. Anjak sing dikholi iki kuwi. Sing ngaji kuwi sing dikholi kuwi ya. Wah tekan kono wis disobyo-sobyo, bansur jentrek-jentrek, panitia jentrek-jentrek. Salaman kuwi nyucup kabeh.
Gak kene teko lingak-linguk dijok. Ora jelas. Mas sing mburi kaya ana sing gengan sori nek kon nyucup. Ngono kuwi. Ana sing tobat ngombe we. Gak tunjuk. Wah, wis nang masjid sanding kuburan jamange 1500. Ayo haula akbar ayo. Kuwi agi wong do ngerti nek kene iki mung do ora ngerti dadi. Aja nek kok kene wong omah wis ora ngerti, Dik. Wong omah iki ya ora ngerti, mula ya ora patok iso do ngajeni. Lah sakniki tak tata atine bismillah ya Allah napa sing kula lakoni niku pokoke golek berkah jenengan, golek rahmate jenengan. Lah wong liya sing wong monggo sarep apik oleh elek oleh ngajeni oleh ngina oleh ngalem oleh nyacat oleh wong ati kula wis tak sendhekke jenengan golek rahmate jenengan. Sama nek sing ngeten niku penuk wae. Santes. Lah niki agar wadul ora sida. Akhire kluntuh-kluntuh balik kanan. Saka ngarep lawange sahabat Umar iki kluntuh-kluntuh balik kanan ra sida ndodok. Ujug-ujug fakharaja mongko metu sapa Ngumara. Sayyidina Umar. Faro'a mongko weruh sapa Sayyidina Umar hu ing rajul mudabbiron hale wong sing mungkur lunga. Fanada mongko ngundang sapa sahabat Umar hu ing iku rajul. Terus takon maiku apa hajatuka utawi butuhmu. Lah kok agi arep mungkur lunga jebul lawang dibuka. Sahabat Umar metu weruh wonge lungane diundang. Mas. Lah kok lunga? Wis ning arep lawang kok lunga niku pripun? Bali enten apa? Bali karo ndungkluk kae. Enten apa Mas? Rawuh mriki iki ndek hajat napa? Ditakoni ngenten iki karo sahabat Umar. Ndungkluk wong rada guyu-guyu kecut kok ya wonge. Arep omong bingung. Faqala mongko matur sapa si rajul, ya Amirul Mukminina. He pimpinane wong mukmin. Jitu sowan sapa kula ka ing panjenengan asku. Hale arep wadul sapa kula ilaika maring panjenengan. Madul ke khalqa zaujati ing akhlake bojo wadon kula. Wa istitolatiha lan muni-munine nyente-nyentene bojo wadon kula ngalaya ing atase kula. Nyuwun ngapunten niki Sayyidina Umar kula wau iki sowan arep ndodhok lawang panjenengan. Maksud kula niku ndek masalah nang omah padu. Arep madulke bojo kula, akhlake bojo kula sing kaya keten nika masalahe ngeten-ngeten. Ning malah nyente-nyente kalih kula malah ngonek-onekke kula. Lah ajeng kula wadulke jenengan. Nek bojo wadon kula ngeten iki apike kapake. Kula iki mung arep takon ngeten niku apike kapake guang kalen. Oh ya tetep pede sih wong wedok tak terangke ngono kuwi. Le jawab ya enting ya temu tanggane lak ora brene wae. Ora cetha iki nek ngeten niku. Disembranani nganggo tembung guang kalen cilik jawab ya temu tanggane lak ora brene to. Janangel tenan yakin. Sarwa remuk Pak awake dhewe.
Gek bojo kula niku kalih kula ra ngajeni nyente-nyente ngonek-onekke istitolatiha ning tekan riki Sayyidina Umar fasami tu krungu sapa kula zaujataka ing garwa panjenengan kadzalika kaya mangkono. Gek mbasan tekan riki arep ndodhok lawang panjenengan kula krungu. Nek garwa putri panjenengan jebul ya ngonek-onekke jenengan. Jebul ya nyente-nyente ro jenengan, gek ketoke suarane mah luwih seru. Kula dadi trima meneng nyuwun ngapunten iki wau dadi meneng dela rada ngrungokke. Ning kula terus ngengen terus rada mupus lagi panjenengan sing pimpinane wong muslim, pimpinane wong mukmin, kowe karo garwa putri donek-onekke. Mosok kula ya arep madulke tentang bojo kula, pun kula tak bali mawon. Kula wis paham, kula ro jenengan iki nek ning ngarepe wong wedok ming padha. Padha piye? Ya wis padha. Lerawani apa-apa. Wong lanang-lanang ngeten nek diomongi ngeten aku iki ora kok rawani. Ngono jawabane. Mingkur trima ngalah ndak padu ngono, padahal asline kalah tetepan. Ning alasane lemune aku trima ngalah ndak padu, trima ngalah ndak rame. Isin ro anak-anak, ra penak ro anak-anak, isin ro tangga, rak ngono kuwi. Iki lho dewasane karo tumuwane wong lanang-lanang. Isih iso nggendoli kahanan ya mbuh teko isin ro anak putune, mbuh teko isin karo tangga teparone ning meksa nek sing wedok kocap nesu wis ora gelem delok kahanan tenan sih. Gular-gular sak karepe dhewe sih. Anake ana ora urusan. Malah dikon boloni. Anake ini dikon boloni jajalno. Wes nek bapakmu kaya ngono kuwi. Ngono je malahin dadi anake mah dicekoki sisane. Oh alah ya Allah. Alasan iki ana-ana wae. Len drama kahanan. Len drama kahanan men supaya kesane benar. Dadi golek pembenaran nganggo mendrama kahanan. Ini wong wedok pinter-pinter tenan. Wong asli gawe drama iki luwes. Mula salah siji bentuke nek dikarohke, lah kok kungkuman kit esuk tekan sore ra tok kumbah Bu. Ngono drama, mulai jedul drama. Oh alah kowe iki ra ngrasake awakku. Padahal ra apa-apa. Ming tau pancen ketungkul delok handphone kuwi mau ning sing nggo alasan awakku, lemuni teng klenyer lagi ora tek sehat. Ya sing lanang gandeng ngono kuwi trima meneng, oh ya wis. Iki sing lanang trima, ning sing jenengan ora trima. Sing jenengan iki Gusti Allah, gandeng jenengan iki sehat ketungkul handphone ning aku lara, ketoke sesuk lara tenan jenengan kok. Lah Allah jadi mainke. Engko nalika Allah ngekeki lara tenan jenengan lagi krasa. Tur larane let. Ora kok langsung, nek langsung jenengan isih iso drama. Hati let. Akhire lara tenan jenengan sahabat, lah wong dek mben wi lara kok saiki andang lara. Jenengan judeg le mikir. Paling pol japane lah nek tenan ning ngono kuwi. Tobat to, Pak. Akhire tiba sengsara karo tiba ming pahit awake dhewe ming ngono kuwi. Kuwi kesesuk kelaku wong iki ke jaman Sayyidina Umar ngene. Gek dibalekke langsung mlumpat ning awake dhewe sing wis tuwa-tuwa kuwi ya ngene to. Engko sing rada nom-nom ya ngono kuwi luwih parah nek engko ketoke. Sing nom-nom iki luwih parah. Mula nek randi ngelmu karo randi mental iki cah nom-nom sing rong rabi iki wis rasah rabi sisan wae piye. Ora dabot iki engko. Gek wong wedok saya engko iki serem-serem lho. Maksude serem-serem iki pinter-pinter tenan drama kahanan iki pinter-pinter tenan. Iki belajar saka kenyataan lho Bu.
Dadi jenengan aja keloro-loro. Nek jenengan ora iki meneng wae kok ndatake ya ora. Nek ora iki menengo. Wong iki ya ming siji loro sing kejadian kok. Oh jenengan ora kok dadak mbantah kek malah hooh jenengan iki malah. Wong biasane sing sok mengelak mbantah iki mah kuwi sing sok anu sing nglakoni kuwi. Makane urip niku nek ora didasari nganggo ilmu agama yakin wis kula niku ngrasake wis lah kok ngono le do urip gek golek apa. Kadang sing wedok wani nyente-nyente karo sing lanang golek apa. Karena memang ora duwe ngen-ngen golek mulyane kubure, golek swargane ngono ora duwe ngen-ngen. Wong ora kenal ngibadah memang ora tau ngaji blas kok ya. Goleke ya nek iso urip ki kepenak. Mula bobojuan iki sing dinggek-nggek sing lanang. Karena tujuane nek sing ra kenal agama lho niki niku pingine golek penak. Engko ketemu ra penak ya wis muni-muni ngono kae. Beda sing duwe ilmu agama, tujuane golek ridane Allah, golek mulya kubur akhirate swarga. Mula engko pait getire urip ning alam donya iso dijak rukunan, iso diangkat bareng. Karena sak tujuan. Makane ning nggon kaitan kaya keten iki Kanjeng Nabi ngendika fakhfar bidzatiddin taribat yadaka. Kowe nek bojo golek wong wedok sing agamane apik utawa wong wedok sing duwe agama. Maksude wong wedok sing duwe agama niku wong wedok sing kanthi ilmu agamane tujuane cetha. Tujuane urip ki arep golek mulyane akhirat, arep golek swarga. Mula pait rekoso getire ning alam donya niku ora kok arep dienggo ngenggek-ngenggek sing lanang ora, ayo bareng. Sing pasti niat kita niku golek swargane Allah. Sebab niki wong diagama. Ning ora kabeh wong wedok ngono kuwi, wong ora mesti do gelem ngaji. Enek sing do gelem ngaji ngeten iki rak saiki wis mulai mapan pikirane. Apa meneh nek wis tuwa-tuwa ngene iki jajal arep golek apa? Wis golek penak telat. Ya golek penak telat, ora iso penak. Wah aku arep golek penak. Engko nek bojoku bayaran pokoke arep tak nggo seneng-seneng plesir. Wah mangkat plesir tekan nggone gering jenengan. Kowe tau kok ane muni mpen buat tak nggo seneng-seneng iki. Engko nek bojoku bayaran arep tak jak dolan ning Pantai Indrayanti. Nih. Baron Krakal Kukup. Wajak plesir dono. Sing lanang ya gelem. Yo mumpung bayaran plesir. Wah tekan kono. Ayo sing jenenge arah Indrayanti kae yo dalane wae di pinggir pantai terus kok kae iki. Ngetane wae pinggir pantai sembribit kae. Akhirnya tekan Indrayanti wis pucet kae masuk angin. Ya nek wis awak tuwa iki kena angin segara sing rada banter ngono kae wis pahit sih. Tekan kono kok pucet gek glegak-glegen. Iki kayak ngopo iki? Tekan kono omong terus sing lanang, mah masuk angin sih Pak. Aku lah ya cetha. Umur-umurane iki wis tuwa, fisike wis ra pengko. Lah kok arep seneng-seneng. Mah repot ora sida seneng mah repot. Goleke seprit. Lah wong ora diseprit wis glegeken kok. Goleke seprit. Lucu ya jenengan iki. Goleke seprit mutah-mutah. Nek is mutah-mutah pakane apa-apa ora mlebu. Goleke cumi-cumi sak tintane kuwi mah saya mutah-mutah. Tenan iku kerep kejadian kaya keten niku kok ya le muni arep seneng-seneng plesir neng pantai, angin pantai sembribit ya ming masuk angin kok ya. Padake karena umur-umurane sing wis ra menunjang. Nek jenengan paham tenan wis arep golek apa to saiki? Wis ayo golek rahmate Allah, goleke swargane Allah. Ling lekasi ngaji men ngerti tuntunan. Gek engko nek wis ngerti tuntunan ayo dipraktekke. Oh pancen Allah dawuh dokon golek swarga.
swarga. Lah kok do kon golek swarga sebab donya niku dudu panggonan langgeng, donya niku panggonan dienggo nglumpukke sangu, dienggo nglumpukke ngamal, sing ngamal niku sesuk arep dijolke swarga. Lafate penak. Dienggo nglumpukke ngamal, sing ngamal ki sesuk arep dijoli utawa arep dijolke swarga. Wes rasa golek apa-apa nek wis tuwa ngeten iki rasa mikir piye-piye. Lah nek tujuane ngono ki aku arep nglumpukke ngamal sesuk arep tak ijolke swarga. Maka ngamal-ngamal donya sing le nandangi kudu rekoso kudu kangelan insyaallah ra mengeluh. Insyaallah ra kokean sambat. Wong wis ngerti tujuane kok. Nek sing ra dadi ngamal ya ora tandangi. Upamane temandang ya teko wis rampung. Upamane lho niki, kaya ndelok handphone. Niku ora angel dadi ngamal wong sing didelok ming drakor. Nek ra drakor TikTok. Lah ning kono kuwi ora angel nek arep direka dadi ngamal. Kuwi mengkur sekedar hiburan tok. Pengajian kuwi nek arep dicekel kenceng ora iso wong pengajiane simpang siur kaya ngono kae. Pengajiane simpang siur nika. Nika si Miranda nika. Nika ki ngelekke ngarani sing jenenge bar salat salaman bid'ah, Kanjeng Nabi ra nuntun. Bar salat wiridan bid'ah, Kanjeng Nabi ra nuntun. Dhek ngimami salat. Rampung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung ragosan dudut handphone lho piye kuwi. Nek salaman dikir bid'ah, nek dudut handphone delok handphone ora kok ya. Aku nek nggo patokan kacau jenengan. Makane nek nang nggon TikTok, nek nang nggon handphone iku ora iso dicekel nggo patokan ra iso. Karena simpang siure hukum wis ra karu-karuan apa meneh model saiki sing jenenge Wahabi itu terkait karo masalah perang Iran karo Israel Amerika wis ra karu-karuan kae. Gah aku nek ndelok ngaji lewat handphone, gah ngaji iki pokoke maca kitab. Kacau balo nek ternika niku juan ruwet kae. Ha wong basa lamah niku ngonekke nek Ayatullah Ali Khamenei iki ayat setan kok. Ayatullah apa itu? Ayat setan lho ngono kuwi wis. Turunane Kanjeng Nabi donekke ayat setan kok piye? Jenengan terus wegah ngaji ming senengane ndelok TikTok le muni milih nggon gang ngaji-ngaji. Oh, keblinger. Nika ki hanya sekedar hiburan saja nek nggon handphone ki. Ya wis bener ndelok drakor kuwi malah karuan. Ndelok drama Korea, wow bintang filmnya bagus-bagus kan. Yakin nek kur karo bojone jenengan udu apa-apane. Sisan bojone jenengan remuk ngono lho. Bagus nek drakor bagus. Wah, aku iki ming seneng bintang filmnya bagus-bagus. Nek ngono kuwi langsung bengok ayo engko njaluk dit kono. Aja njaluk dit aku ngono, Pak. Wong kono bagus-bagus to. Kono njaluke dit kono, nek ana butuh omong ro kono. Aku ndedhe tak ngene seneng-seneng ora mangap-mangap medeni wong. Tenane. Anjak ramu tu jenjak. Seneng-seneng piye lah ya sing gelem ngakoni aku bagus. Iki tak nggone menehi wong sing gelem ngakoni aku bagus. Karena nek kowe rak ngakoni bintang film Korea bagus, kowe njaluk kono. Engko nek ana wong liya ngarani aku bagus tak kekane dhuwit. Wah, abokno ora. Wah, wis ngono kae. Sing do ndelok drakor kuwi kok ya. Kula tenan kula niku sok-sok ya Allah, donya kok nek ora nganggo ilmu ngaji, ora ngerti tuntunan, nek wis ra ngerti tuntunan, ora ngerti tujuan. Lah nalika wis ra ngerti tujuan kacau balo. Kamangka wis tuwa-tuwa, engko nek ora paham karo tujuan telat. Nalika telat getun geduwung sing ora iso didandani. Wis tuwa-tuwa ngaten iki wis mulai nyawijake tujuan. Tujuane golek rahmate Allah, golek berkahe Gusti Allah. Wujude mempeng nyelengi ngamal sing ana ning donya utawa sing dadi kahanane jenengan. Lah kahanan apa wae iki digarap. Rekoso ora apa-apa jak arep golek mulyane swarga.
Kuwi Bu, aku pokoke arep nyalengi ngamal arep tak ijolke swarga kono. Mbok kumbahane sak ember tetep gak kumbah. Lah iki iso tak nggo ngijolke swarga, Dik. Nek nggo handphone wis tak selehke wong ora dadi ngibadah sing penting iki sithik lah engko nek wis selo nganggur agi. Enten niku kok ya salat ya bar salat dzikir rada cukup rada suwe. Ora kok rampung salat salam langsung nyaut handphone ora. Handphone ora dadi ngibadah, pokoke rampung salat dzikir rada suwe. Agi ndelok handphone kok sing lanang ngomong sambelno tempe bosok buwo oke siap. Handphone selehke langsung tatrap nyambel tempe bosok sebab sing kena nggo nyadong karo kena dijolke swarga iki le nyambel. Handphone rak hiburan ini lho jenenge wong tumuwa tenan ki ngono ki ora kok terus apa-apa nuklun. Ketungkul handphone wae ngantek gawean pokok sing iso nekake barokah Allah sing iso nekake ganjaran Allah dilalekke. Wah niku kepaun jenengan. Kamangka sakniki do ngeten niku. Ngantek donge jatah sore godhok wedang gaweke wedang rung kober gaweke wedang. Bojo mulih rung ana wedang. Ngantek sing lanang ki ngejak omong kowe ra semaur. Sak omongi ra semaur kok. Kamangka sing lanang ngejak omong apik lho, Bu. Nalika tengok awor kae sing wedok dolanan handphone, nuklun kae. Sing lanang ngomong, "Pengen mangan apa, Bu?" Tak golekke. Ora semaur kok. Iki. Sing lanang wis ngajeni banget pengen mangan apa, tak tukokke. Ora semaur sebab nuklun. Akhire ya wis tinggal lalian karo sing lanang. Mah takon, "Iki mau ngomong apa, Pak kowe?" Wo lah wis. Malah takon ning mriki mau ngomong apa ora nglarani ati nek ngono kuwi. Akhire sing lanang ya mung sabar, ora kok aku ora ngomong apa-apa. Lah arek ndi sik kowe iki? Arek nglempeng boyok. Iki jajal bayangno nek kaya keten niku. Rak ya nek jenengan pengin oleh swarga niku nek jejer karo sing lanang wis handphone selehke. Nalika jenengan nyelehke handphone secara langsung jenengan ki wis ngejeni kahanane wong lanang utawa kahanane bojo lanang sing ana ning sandinge jenengan. Dilalae bar niku kok ngejak omong, ayo tanggapi wis rasa gatekke handphone. Engko nek ijen karo gaweane wis beres kabeh, lagi nyekel handphone. Kuwi jenenge bijaksana sekali. Sing lanang mantuk-mantuk. Akeh grenengan kuwi Bu rungokno kupingmu. Wong kowe senengane ya do ngono kuwi kok. Kan kula niku sok-sok mesake wong lanang-lanang sok keloro-loro terus nglambrang akhire tenguk ning angkringan. Gek ngombe kopi kok panas kowe ngrasa ora panas wis. Jar ngrasa ora panas. Lha kok panas? Panas po ning muni ngono kuwi saking nglambrange iki dadi ora krasa apa-apa. Sakit. Ora ngerti jebul ilate kasap-kasap. Wong mloso kok ya kae iki. Jan mesake tenan. Kula sok walah ya Allah, wong lanang-lanang iki wis perjuangan mati-matian. Mula-mula ndelok postingan nang handphone iso nesu. Laki-laki itu senengane ketungkul dolanan handphone. Lha muni mah ngono kuwi to. Aku ya dadi bantah to. Handphone tak bantah, dolanan handphone dasmu kuwi ya. Sing dolanan handphone wong wedok mah donake wong lanang. Gek iki nang handphone dadi aku mah kentir akhire kok ya. Wong bantahi handphone. Wis ora cetha tenan, yakin handphone saiki ngrusak acara tenan. Ngerusak ibadah, paling tidak ngerusak ibadah. Makanya kula ngejak panjenengan kudu sing gumathok tujuane. Nek wis umur-umur semene iki sing gumathok tujuane ora ana liya kejaba ming arep golek ridane Allah lan golek swargane Gusti Allah. Mempeng ngamal mengke handphone carry. Nek wis selo, nek wis nganggur. Nek jenengan ora iso ngeten niku getun ujug-ujug Israil teko ra siap jenengan. Kayak Israil ki nek teko sak karepe dhewe tenan. Jenggunak-jenggunuk, Dik.
ngerti-ngerti jenggunu waduh wis piye kuwi ra yo ndrawasi to niku tenan jenggunu sak karepe dhewe nek ending ngamal tak jenggunu karek getak dinteni ket wingi agi teko ngono rada gleleng iki niki lho jam 09.00 muncul kok ndak kewengen kok yo niki jan benar-benar napa jenenge cambuk benar-benar pitutur sing kena nggo ngoroki awake dhewe supaya tumuwa niku ya tenan ora mingkur umure le tuwa ning nyata-nyata tumuwa sing bersikap ana ing dalem nyikapi kahanan iki benar-benar iso dicetak dadi ngamal saleh, iso digarap dadi ibadah sing kanthi ngeten niku iso mulyake jenengan mungkin tembe kubur karo akhirate. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah bihidayatika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Salimna min afati dunya wa azabil akhirah. Rabbana afrigh alaina sabra wa sabbit aqdamana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi dadi celengan ngamal soleh kita sedaya. Lepatipun paringi pangapunten alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.